kon mulih ya ora apa-apa. Lah kon ngene-ngene kok. Uga maksudnya karepe penonton wis sing ngarep kon ngadeg sing guri kon lungguh. Walik goblok. Walik. Lah piye ta? Sing ngarep lungguh, sing mburi mulih. Ayo. Oh, ngawur. Wis malah penak. Saking akeh penonton, panggonane rada ciut, rada rumpek ning ora dadi masalah. Penonton ngarep gak apa-apa lah sing guri sing ning kono kok, Dik. Sing ndi ta? Kaya ning jero LP ka? Iya. Kaya di penjara. Lah wong nyatane ingkang kagungan papan sing bawira niku mboten kersa nanggap wayang lho, Mas. Nggih. Ngoten nggih. Benjing kula padosaken. Lah kok dipadoske pripun? Ya sampean tanggapane lapangan nombo tapi ora ana sing nanggap. Sing nanggap demit napa piye kok iso. Ora ngene ngono. Piye iki? Sowan wonten dalemipun Pak Mursita. Nggih. Coba. Sik ben lungguh sik. Ayo lungguh. Heeh. Lungguh. Lara gelem lungguh lek sing lungguh monggo Pak, sing ajeng lenggah riyin. Lah, ngoten. Sing ajeng lenggah. Oke, ben sik. Aku larung kono meneng aku ora omong aku. Lah nggih, niki nelake penggemar panjenengan kok Mas Percil. Oh, nggih gadan panjenengan pindah. Nggih. Sing wedok-wedok dipangku. Lah. Sing mangku sing lanang bintang meteng. Bojone wong barang dipangkoni. Ora ning ngono wis. Ben. Wis. Belum sik ben sik. Wah. Walah lah kecepet padahal rondo kaya utuh. Wis Kita. Wis ya. Sing tak gumuni sitok, Dik. Apa, Pak? Liyane wong tuwek-tuwek rame lho. Nyapa? Cah cilik iki banggah mik mboke ae. Omongane lho padahal rantek-tantek nih. Tak terus nih. Leh ngetut saya banter mak serop. Jangkrik. Apa ya? Niki minangkani timbalanipun Bapak Mursita. Bapak Murbaut niki. Alah. Kalian Ibu Yamaha. Ngawur. Yamini. Bu Mursita sarimpit Ibu Yamini. Bakul. Wah iki lho, bakul gedang, Pak. Wong ngaten. Nggih no, gedange Pak Mur bengkong-bengkong. Alah. Nyekmu lho. Wong jenenge Bu Yamini iki bakul gedang, paling tidak gedange Pak Mursita ya mbutel kok. Iya. Diguwodhok rasane sawepet nang rumah saku. Kagungan kersa netepi darmaning sepuh. Nggih. Mala kramakaken ingkang putra mijil putri Mbak Ayu Dina Indrawati. Pikantuk kalian Mas Toha. Sik, Pak. Sik. Peh karepe piye to wong gah aku. Aduh. Piye? Nanggap wayange kurban pelem loh. Iya, Pak. Wah, Pak. Napa? Lah kok pelem wae menungso to, Pak? Dhuwur. Iki tenono lho tak tuwapuk sampe nguyuh grojoke sing isor kowe malan. Masa codot lambine abang. Lah iya. Nggih bot-bote sedaya kala wau minangka penggemar panjenengan fan berat kok Mas. Nggih, matur nuwun sedanipun. Nggih. Mas apa Pak iki, Pak? Mas Toha. Abakmu lho. Apa? Mambu kenal pot kowe. Kalian asal kalian Mas Tahu. Toha bakul tahu. Mustafa saking Suruwadang Kademangan. Nggih. Iki didongakne muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Atut runtut rerentengan. Amin. Sinaketing bagya mulya. Amin. Tinebihna ing suker sakit. Amin. Binucal sial dangkal akeh rejeki kang halal. Amin. Ngantos kaken-kaken lan ninen-ninen. Tak dongakne ben ASD kudu banter Pak. Dongakne mantene ndang meteng. Wes bosok ya wes kaya rumah saku. Omongan Yen to donga kula simpel Mas. Pripun? Manten loro aja nganti pegatan. Wis niku. Sampeyan iso koyo ngono to. Donga sing iso aja pegatan iki sampeyan piye to jane? Lah pripun to? Wong nyatane dadi temanten iki iso dadi selawase. Perkara sugih miskin niku wis ginare. Ginare sinodrat dening Gusti. Derajat pangkat bakal minggat, bondo donya bakal lunga. Ning sing penting manungsa kudu ngibadah lan ngabekti
muji syukur marang peparinging Gusti. Ya didongakne Pak ya. Ya dongakne to. Dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah ndang oleh momongan lak lanang iso dadi putra ingkang saleh. Saleh. Nak wedok salehah. Balik abab neh lha metu ginting aku Pak Yuda. Dasare ingkang dipun palakramaken menika putri saking panjenenganipun Bapak Mursita. Tunggilipun nggih namung sawiji niku, Pak. Oh, berarti ontang-anting. Ontang-anting. Ontang-anting nek gak diruwat dadi pangane Bathara Kala. Lah Bathara Kala ni Toha, ngono dadi diadhok karo Toha. Omonganmu kok iso. Pramila benjang menika dipun bacutaken Murwakala. Murwakala diruwat to pancen wong Jawa menika adat utawa naluri nalar sing diuri-uri nek anak sitok ki diarani ontang-anting. Ki nek gak diruwat dadi pangane Bathara Kala. Terus enek lanang karo wedok apa Pak? Kedono kedini. Kuwi ya kudu diruwat. Kuwi ya kudu diruwat. Nek gak diruwat dadi pangane Bathara Kala. Umpamane lanang wedok lanang. Pancuran kapit sendang kapit pancuran. Terus kuwi ya nek gak diruwat ya dadi pangane Bathara Kala. Lak wedok lanang wedok. Apa? Wedok lanang wedok. Kuwi pancuran kapit sendang. Oh, kuwi ya diruwat, Pak. Kudu diruwat. Lah banci. Banci ya kudu diruwat. Lah nyapa, Pak? Kuwi pancuran ngaku sendang. Oh iya. Berarti kabeh kudu diruwat. Kudu diruwat. Pokoke anggere ijen iki ontang-anting kudu diruwat. Ngono ya, Pak. Diruwat dadi pangane Bathara Kala. Oh iya. Ha contone ndek nang perapatan nek wong wedok ijen to, akhirnya dipangan wong mendem-mendem ngene. Ora Bathara Kala nggo adikmu sing badhok kaya mangsamu. Nuwun sewu Pak Jakun. Nggih. Jenengan Pak Jakun kita ganteng ya, Dik ya. Ganteng jenengan. Napa bareng nganggo kacamata terus nganggo beskap ijo iso kaya madu mangsa to. Iya, Dik. Adik benten ngoten lho. Kula niki nggih kaget ya, Mas. Pripun? Kala wau kula pipis wonten jeding niku Nggih. kaget nyawang gadahan kula. Lah sebab Lah napa? Kok kaya ngene malian lah ngono. Lah jenengan napa? nganggo kacamata tesmak pembesar kok. Lah nggih niku. Wah, iya nyelot gelondeng. Omonganmu kok iso. Pancen Pak Jakun ki nuwun sewu lho nek anggon-anggon apa ae sarwa pantes. Sarwa pantes. Nganggo beskap ya ganteng. Ganteng. Pakaian biasa ya ketok mungguh. Ketok mungguh. Wong laire kalungan apa, Dik? Kalung usus ae. Mulane ya pantes. Sapa to umpamane Pak Jakon Pak Jakun cedak karo kepala desa. Ya wis persis kaya kepala desa. Masalahe kalungan usus. Iya. Ora percaya. Kok Pak Jakun lungguh jejer karo Pak Camat? Ya persis kaya Pak Camat. Sebabe kalungan usus, Pak. Wong lak kalungan usus mesti Pak Jakun kok jelalah mlaku-mlaku jejer petukan karo wong gendeng. Ya kaya wong Terusno, Cil. Ayo ndang. Ora ya kaya Pak Jakun, Pak. Mergane Pak Jakun kalungan telek, Pak. Yo tak tapuk lambemu tenan lho. Mangsamu Nyampo iso kok. teko wong gendeng barang lho. Mbok sing apik-apik, awake dhewe rene iki ra iso Lah wong tampane Pak jenenge Jakun. jenenge nang donya ki kan apa-apa ana to kok ora kok apik tok elek tok ya ana. Ya. Ora kok wong sugih tok wong mlarat ya ana jenenge adiling pangeran adiling Gusti Allah ki nang kono. Dadi umpamane awakmu dadi wong melarat no gelem ora? Sapa? Awakmu dadi wong melarat. Ya ora iso to wong paling ora ya wong ya aja golek mlarat sugih sing penting cukup ngono lho Dik. Berarti lak pengen apa-apa kudu enek. Kudu enek, Umpamane aku pengen dhuwit kudu enek, terus cukup. aku pengen mobil, Kudu enek, omah. kudu enek. Lho kuwi ora cukup nah awakmu ya sugih tunggalane kowe rumangsaku. Umpamane aku ngene iki terus pengen rondo teles. Ya ya tuku Dik, tuku. Tuku jengkulmu kuwi ya teko iki no biasa sing tuku. Lah kok ngono? Lho mboten nuwun sewu jenengan nuwun sewu Pak Jakun. Nggih. Ngenten iki nyambut damel sinten? Kagem kula warga, Mas. Duh, Betul Pak Jakun, betul 100 untuk Pak Jakun. Umpamane sampean oleh duit sedina 100 mbok kene bojo pira? Kabeh bruk 100 untuk Pak Jakun. Wong Wah. lanang yang patut dicontoh adalah Pak Jakun Republik Indonesia. Umpamane sampean duwe dhuwit 100, sampean kene bojo pira? 100. Wah, bosok. Iki bener iki. Lho ngene lho Mas Percil. Prinsip. Wong lanang ki yen to diwenehi dhuwit, diwenehi kamardikan nyekel dhuwit. Menggoke akalan orane iki akeh menggoke. Loh, justru kuwi sing wong lanang bijaksana. Lho kok bijaksana? Bijaksana. Nah, contohnya aku
aku 100 umpamane. Ya. Oleh 100 teko karyaku sedina. Sedina. Kene bojo 30. Lah sing 70 sai digawe dana kenakalan. Wah, kenakalan kok tinggo ana dana. Dalam pamane ra nggowo ngene iki. Lho, jenenge ora nyontoni sing apik kowe kanggo manten kowe masa Lho, sing iki sedekah, Pak. Lho ngopeni purel. Ya Allah Gusti, nyuwun ngapura ya Allah, ya Allah. Gusti, purel 70 iki lho nang endi? Ning Blitar akeh, Pak. Saiki. Nang Blitar regane pira? 70. 70 ngono ya ora gelem ngejak aku lho. Lah. Rumangsaku. Lah niku kelarangan niku lek teng Blitar 70. Lah teng pundi enten? Lah pasar legi niku 30-an 5. Alah, mbok sekali-sekali dijak. Lah nggih. Wah, rendah eram to jalukane sampean iki. Sakmono iki mesti tuwek lho, Pak. Lah, oh. Kok sampean iki. Loh. Lah, berarti ngene iki tak pancing sampean muni ngono ki berarti senenganmu ngono ki padahal saya tidak. Pancen iya ngono lho. Iya ta. Lho malah Iki kalau sing nom-nom ngene iki malah ora Mboten tek ora nggih. srek. ora doyan, Pak Jaku nek karo tuwek malah seneng, masalah dienggo dolanan. Dadi Kan wong tuwek ngono tok dienggo rumah dolanan. sakit jenengan kula pancing ngeten iki berarti ya sampean ki ngono kuwi nek enek wong ngomong apa nimbrung sing kono enek wong ngomong ngene nimbrung ning kene itu ndak boleh. Lah kok ndak oleh? Mungkin umpamane kula niku ngomongne njo mendem sampean lak umpamane gak sir mendem ora seneng mendem ya ngomongne liyane. Lah lak kula ngomongne nggon purel kok awakmu kok langsung nyemplung rene jenengan nyemplung niki jebul sampean dhewe sing seneng nah aku enggak kok. Dadi aku gak seneng purel. Lho, lah apik ya masuk Lah, padha kok. Ora mate ya ora seneng padha. Andani. Mas Pertil. Dalam. Sampean ngerti jenenge telek pitik? Aduh, rem to, Pak. Ya ora masalah wong jenenge pertanyaan bebas to dek kok. Nggih ngertos, Bos. Jenenge Lencung. lah lek Paham. telek sapi. Sapi nggih letong, Bos. Eta. Lah lek telek wedhus. Serintil. Lah ning pikiranmu ki meng telek tok lho, Cil. Utekmu lho jerone telek tok iki. Pak Jakun, Dalem. nuwun sewu lho Pak Jakun. Nggih. Pripun Kang Mas? Lencung niku empuk napa atos, Pak? Lah lecong iki empuk. Wah, Nandinti lecong ku. aku lho mikir tok, Pak. Lah kono. Lah kono ndemoki bendina roh lak telek lencung empuk. Aku mikir tok. Oh iya ya nemen kok. Kalau menisuk bari bar dalang apa bare bare ke bali desa golek telek. Oh, iki ndelok apa-apa. Empuk ngono lho iki lho. Iki lho, Pak. Iki lho contoh dalang kaya apa model ngono nggih. Oh iya ya. Mas Yudo. Men sampean berarti nggih. Iki jane sing beneh ki aku apa sing edan ki kono? Lah aku emang mikir lah sampean demoki terus telek isu-isu. Sik Pak Jakun kula bantu sampean. Aku Nggih. gak setuju nek Pak Jakun mbok kalahne. Heeh. Masalahnya Pak Jakun ki Lho, sesepuh, bala wong kula. tuwek. Ki lho, Iki ning jeding tiba ping Nah. 4 wisan. Truk goblok kuwi. Lho. Gak maksudnya kawruhe tuwa. Lah aku kan mikir Saiki kono piye demoki. apa Lah aku lencung tekok to Pak piye? Jakun. Heeh. Apa cil ngono to Heeh, mau. telek lencung. Telek lencung niku atos napa empuk? Dijawab piye? Empuk. Berarti Pak Jakun Benisuk goleki telek lencung didemoki sitok-sitok ngene. Oh lho. alah, saiki Pak Jakun genti takon, percil. Dalem. Telek lencung kae mambu apa ora? Mambu. Berarti kowe nek esuk mulai saka tanggapan ngamboni telek lencung. Ya, heeh. Oh Pak Jakun emang didemek kowe malah mbok amboni ngene. Mas Percil. Letong ke enak apa ora? Ya ora enak. Berarti sampean tahu mangan letong. Pak Jakun, Dalem. jenengan semerap marning Pak Jakun. Marning nggih. Marning ini saking Jagung Jagung. digoreng kuwi marning. bentuke serindil kalih marning niku sami napa mboten? Ora padha. Mboten sami. Ora. Mbok bilih lho niki mbok Nggih. bilih lho. Terus sampean terus mertamu teng griyane Pak Mur. Heeh. Lah ning jero iki ora nek panganan liyane Nek. apa-apa tan liyane serindil ning dhuwur piring. Sampean sing nglakoni sampean piye kudune? Ya aku moh. Lho, moh niku balik napa jenengan meneng teng mriku? Ya balik. Loh, berarti golek serindil liyane lak kono kurang berarti sampean. Sampean gak gelem, senengane sampean serindil goreng. Sampean meneng ning kono. Jangkrik iki. Kowe iki ya aja ngono. Cil, Mas Yudo. Nggih. Niki mau kula saderenge geguyonan, niki mau kula nampi serat saking Muspika Lah, Nggih, wonten apa? Nggih. edaran Nggih. produk mie ingkang dipun haramkan ingkang mboten dipun keparengaken kadahar dening para masyarakat luas. Napa enten? apa enek to, Wonten. Bos? Mie niku bebas karena Bebas. sudah mengandung dan produk halal dari Oh, MUI. jenengan niku mboten ngertos. Niki kula nembe nampi edaran, Mas. Lah niki. Napa?
Siji mie ingkang dipun haramaken. Nggih. Siji mie suwi maratuwa, loro mijeti bojone tanggane. Misui maratuwa karo mijeti tanggane. Seta. Kuwi duduk mie sing dipangan ta, Bos? Loh, kula mau kan nggih produk mie. Nggih. Mie yang tidak boleh dimakan, mie yang tidak boleh dikonsumsi. Siji mie suwi maratuwa, loro mijeti bojone tanggane. Oh iya, Pak. Iya bener ya, Pak. Lah tak kira mie panganan kok. Sampeyan iki lamong berarti blondrokne dagelan sampeyan iki. Lah iya. Ngono lah diblondrokne dhewe ya ora gelem. Lah coba aku blondrongno. Loh, jaluk diblondrokne. kok jaluk diblondrokne to, Pak? Lah Tak blondrokne tenan iki. Nuwun pangapunten. Oh nyatane aku dalu niki pun tinenggan abah kula. Abah iki kok niku kula saya kendel. Iya, oke. Sampean kewan-kewan apal nggih? Apal? Suarane sapi. Nah, Loh, kok persis Dik ya? Ya nang bapakne sapi kok. Nek wedhus pripun? Wedhus. Kayak wedhus lanang ya. Nek pite jago? ya cukuruku. Lah nek tumo? Gak iso. Gak iso deh. Gak iso. Lah aku ya iso kok blondrongne sampean. Loh, ora tumo apa? Tumo sih pripun? suarane? Iso lak katok-katok, Bos. Katok. Weh gatel. Loh. Boten Ora tumo iso. gatel. Lah pripun? Apa nang? Pemene suarane sapi, Mah, suarane wedhus, bek. suarane pitik, suarane tumo. Tumo Lah ora percaya bojomu pas mitani anakmu, nek tumo nek tumo. Lho lho. Iki Dik, Kuwi suarane cangkeme kok ora tumone kok rumangsamu apa diraken aku ki ora roh lak banyolan apa ki jenenge kok banyolan apa? Apa? Bedekan kewan. Kewan. Kewan to? Apa? Saiki ngene, Bos. Apa? Ya Pak Jakun nih. Iya ndak. Nggih. Nek malih blondrokne aku perkara telek perkara. Iya ya. Pripun? Nun sewu Pak Jakun. Nggih. Nun sewu lho niki. Nggih. Jenengan niku semerap kewan sing paling ngeyel sedunia ngono semerap. Pinjal. Pinjal niku napa? Pinjal niku tumone Tumo kucing. piring. Wah, kurang ngeyel. Kurang ngeyel, Pak. Lah kok Kurang liyane sama ngomong liyane sembarang wis. uget-uget. Wah, uget-uget kok ngeyel ya apa ya enek to. Iki pokoknya kewan terngeyel sedunia pokoknya, paling ngeyel pokoknya. Katok. Lah terus? Katok no mboten? Nggih, pun. Ketek. Lah kok kethek? Lho, ngeyel. Ngeyel iki. Kewan paling ngeyel sedunia niku kewan apa? Katok to? Aku terus ngomong, ketek. Lah kok kethek? Lho, kok ngeyel neh. Karena ketek ngeyelan, Ngeyelan. ketek kewan ngeyelan bener. Jakun nek kaya ngono to. Ngono kok ya ndalang ya, Pak. Wong ngene iki padha karo menjatuhkan nama baik Pak Jakun. Nuwun sewu kula iwangi Pak Jakun. Nggih. Pak Jakun ki wong sepuh lho. Iya. Paling tidak dhek ning nggo desane dados kami tua Pak nggih. Kami tuwa. Kami tua lho. Kowe pomo nuwun sewu. Kowe kan wong saka Banyuwangi. Iya, Pak. Wis dianggap dulur karo Pak Jakun. Iya, iya, bener. Pomo kowe dianggap adike Pak Jakun nu gelem. Gelem, Pak. Berarti adike ketek. Heeh. Lah sampean kok ngetekke aku? Sik to. Kok iso ngomong dek kaya ngono to? Lah kowe ngarani Pak Jakun ketek nek kowe adike gaya adike ketek. Terus ya ora apa-apa, alhamdulillah kula kalih jenengan sami keteke. Terus ini lho Pak Dok. Apa? Aku yo bendina nyambut gawe karo awakmu. Heeh, Dik. Ora enek liyane ta Iya. liyane awakmu. Mm. Kowe tanggep koncoku, tanggep kakangku. Iya. Gelem to? Ya gelem. Oh, berarti kakangi kethek kowe berarti. Berarti bengi iki Pak Murcito ki nanggap ketek ngono to. Iya. Rumah saku ketok iki dagelan loro iki ya rakur. Lho, akur bos kene padane lho nuwun sewu. Lah iki saiki sebabe apa? Napa? Lampu yo padang. Enek listrik nggih padang. Men plus ada akhirnya Kleru. Karena ada diesel yang mengaliri listrik terus akhirnya terjadi setrum akhirnya padang. Alah kuwi lek logika elektro. Lah sebabnya napa lampu kok padang? Sebab matane sampean ku lho melek. Oh ngene. Mripate sampean ki lho melek. Lah merem. Ya peteng Dik. Ya Pak ya. Anak sing melek ra ketok ya enek Apa? wong picek. Oh iya. Oh iya. Heeh. Pak. Oh iya. Pak Jakun. Nggih. Pak Jakun. Sampeyan tau ngombe kopi? Nate Kopi rasanya apa Pak Jakun? kari nonton kahanan diwehi gula apa ora? Lah diwehi gula. Ya manis. Oh ya berarti sering ngombe Bener, kopi. bener berarti. Ah ya kulite koyo ngono Pak ya. Nah, ya.
Oh Mas Trik apa kok anu kan kulit barang lho. Ora. Masamu kulitnya kayak kopi ngono Pak. ora senengane Pak Jakun ki kulite pitik. Pak Jakun, Dalem. nun sewu. Nanti teng tambak mriko jenengan. Asring. Wah, pinter Pak Jakun. Iya to nang laut to. Sebab lek terus jenengan teng laut ngoten nika. Nggih. Sebab apa? Banyu segara kok mesti asin. Sebab apa ya Pak Jakun? Ya ngandung ya diem ya jelas asin nek. Ora ge kuwi. Apa Pak? Iki jan jangkrik. Apa? Kita Pak Jakut mengandung garam nggih to. Sebabnya teng mriku niku mengandung beberapa mineral, Mas. Alah mineral apane? Ayo ngerti-ngerti. Jalanan Jawa, ngeten, kok. Mas. Ngeten. Pripun? Air laut niku terdiri dari beberapa air, dari aliran sungai, mboten setunggal mawon. Alah. Dados niku terjadi beberapa mineral. Alah kakek. Karena adanya molekul-molekul Aduh, yang tambah mengandung molekul barang iki lho apa? Cek, angel Sebab apa banyu segara kok mesti asin niku sebab Lah sebabnya apa? sebab mbok dilat. Tunggalane iki lho Oh. Pak, enek lampu terus melek terus merem gitu lho Pak. Wong. Malik Pak Jakun. Wong nggih bener Mas Yudo. Nggih. Anu Mas Percil, Dalam sampean iwak pitik entah seneng. gue mboten purun no. Gombal lek digoreng. Ya doyan. Oh, Ya Wah, ya, digoreng. Mas Yudo Nggih. seneng bleketekan gombal. Lah engke layak pemean nggon kuntek mbok pangani ya. Piye to omonganmu gitu? Mas Percil. Dalam Sampean iwak sapi entah seneng. mboten purun. Gombal lek digoreng. Purun. Lah kuwi. Sesek anu alon-alon ya rasa cepet-cepet Mas Percil. Mas Percil. Dalem. Sampean iwak pitik entah doyan. Mboten purun Mas. Gombal nek digoreng. Oh iya. Jane lak digoreng enggak seneng Pak, aku di sop gombal gitu. Ya cok cekel Malam. Wah senengane blondrokne kancane ngene jenenge Bos, serekalan. ngalih Bos. Ngalih Pak. Apa? Delok Pak. Nun sewu Pak. Nggih. Iki sindene Pak Jakun bengi iki beda. Gak isa beda. Delok to klambine abang siji, Loro, loro. Wah, telu. iki lho, Ate Cok. enom-enom Iki lho, kabeh lho. Iki masuk iki. Wah, iki yo ayu iki sok anake sapa yo ini. Ya anake wong kowe rumasamu. Niki saking pundi sedanten Pak Nun sewu? Niki made in Blitar. Nggih tepang sedanten jenengan. Lah, tepang no. Ya sering telepon-teleponan. Ba, kula yang telepon mboten nate kula niki mboten dipun paringi wenang nyekel HP kok, Mas. Pak, Jakune ra tau telepon tapi WhatsApp. Roh WhatsApp HP-ne 3315 kok Pak Jakun WhatsApp. Nun sewu, mbok Nggih. ngalih Ampil lu pesindane. Ambil presiden tunggal asal Pak. Asal sinten? Anu to, tak teko isih no jenenge. no. Nggih, monggo. Urut-urutane. Wah, Pak To. Sing kuwi di pinggir niku, guys. Asal. Lah, Sing pundi? somben iki. Nika. Alah niki sing telu pun kotot tok. Lah kok kotot. Lah wis sakmono lho Dik ya ta. Wis Ya, umur. Paling tidak mangane kudu campur njet sik. Lho, tapi lek digombang nggih enak Mas niku. Ana mbok padane kripik gadung kok piye begitu kucluk ya kok kijane. Anuwun sewu Mbak Cantik. Paring asma sinten? Nggih, nami kula Ambar Mas Percil. Wah, zaman enggak pengen rapi dagelan. Enggak, mboten. Wae bar misi aku ya pengen, tapi pengen ngidoni ngono lho. Wah. Lah, Ambar namine Ambar nggih. piye ta Mas Percil? Oh, Ambar. Ambar. Saking pidalem saking pundi? Ponggok. Monggo. Nggih. Urung rapi ya, Man. Dereng. Yo. Tapi wis duwe pacar mestine. Kuwi anakku Mas karo ibu ponggok biyen. Lah alah. Sik to, Sik to, sik to. Wajah Wong kaya- dijejerne kaya TV hitam putih lho. Kok iso Bisa. ibu biyen ibu sapa? Sampean ra percaya apa? Mboten. Sampean tangleti Nun sewu. Mbak Ambar putrane sinten? Bapake sinten? Mbak Ambar Bapake sinten? bapake bareng asma sinten? Bapak kula, Nggih. sinten nggih? Supe kula. Wah, Oh. kowe iki piye to, Mbar? Kaget kula, kaget. Karo bapake tek lali lho. Ngomong Pak Jakun sing doyan telek ngomong Mangsamu ya putrane Pak Jakun. Sembarang. Sarehne Pak Jakun nek gaene nek bengi tanggapan, terus bojone Pak Jakun demeni tanggane lho Oh dadi iya iya. putih malean. Rentetan nomor kali. Wah, iya masuk dah kita. Kabeh mosak masuk Iki seneng aku, rumasamu. seneng aku ngene-ngene iki goblok. Ngono seneng lah aku. Bareng asma sinten, Mbak? Kula Kristin Kang Mas. Kristin. Nggih. Wah, teko desane koyo ngono lho, Pak. Oh, lha niku lek besah mboten memper kok. Panjenengan tangleti. Desa turunane ula.
Mbak Kristen pidalem saking pundi? Kula saking Kademangan. Oh, Kademangan mriki mawon. Nggih no. Tangga dhewe dik Pinarak cedhak. Kang Mas. Bojomu enek apa ora? Lah nyapa wong dolan nek tekok bojo lho kok iso. Aku Yo malah ben akrab malah kudune kenal karo bojone kok. Lah ora bojone enek apa ora ngono lho. Lah nek gak enek ya rono. Lah nek enek ya ora rono. Lah sampean nggawa bojo napa mboten? Ya mesti dhewe ta kok Oh, iya. namanya apa. Niku anu kok Mas Bercil. Dalem. Mbak Kristin niku iso mbedake nggih. sambat loro karo sambat penak iki iso mangtang leti. Napa nggih? Apa nggih? Ya tang leti. Jajal umpamane sambat loro itu Lara apa? pripun? Upama kena eri kesandung ngono piye Tin? Aduh. Lah pripun? Ora lho upama sampean ki kesandung piye sambate? Irine mesti gedhi wi. Iki kesandung kok kucul kowe. Lah masa kena eri kok aduh. Umpamane kesandung no piye kesandung? Sandung. Aduh, perih. Lah kesandung nek monsek Mas. Oh iya muncak terus perih. Muncak perih. Lah niku sambat loro, lek sambat penak Mas. Sandung anu iki menak, aduh menak. Penak. Nggih. Aduh. Oh iya Dik suara. Iya. Bener Pak Dio kuwi turunan ura kobra wis bule. Mbak kabeh pokoke. Sitae kele. Jan menik-menik Dik. Dan bunder seser. Pipine iso kaya bakpo. Bareng asma sinten Mbak Cantik? Kula Ida Mas Precil. Ida. Ida. Iso kaya ngono saking pundi lho Mbak Ida? Kula Jeding. Loh, berarti tunggalane ning toilet. Dek saka jeding berarti ajek ponakan Dik karo telek mang. Iya. Iki berarti adik kakus lho Pak Dio. Iya. Oh nggih jeding. Oh, desa Gitar, jeding enek on, Gitar. gitar enek desa Nggih. jeding. Sampun keluarga napa dereng nek ketinggalipun kok dereng ta? Dereng no Mas Yuda ya. Oh, jek rapet lho, Dik. Cek rapet. Kula tasik suweret lho Mas. Jek suweret dhewe wong Mate su- tatutan sarung kok. Maksudnya suarane lho Pak, suarane iki cara wong no mendesae, cara nyanyine barang iki sik seret-seret angel ditokne ngono lho. Oh iya, to Mbak? suarane. Nggih. Oh iya, sing gampang maring ngene tak garape. Sitae direne. Wah, nah iki jelas isih bocah Dik, Iki isih paut imut kok. paut iki. Cilik iki. Dipun tepangaken. Alah, urung ditekoki kok. Kesuwen. Wah, do aku lho kon mulih, do angel ram. Aku Eh, selak ngadep- turu sesuk Ngadepi sekolah. cah cilik iya sing alon-alon tekonane ta? Mah. Sampeyan ngimo irung aku wedi men apa? Lho, iki lho. Lho, ngenyek Iki malah. kalau ditekoki nemen-nemen tekok, aku tumbasno arum manis, ngono mesti ngono. Aku tuh bano kathok. Lho, Lah, ora usah kathok, awakmu alah. cukup kresek Indomaret. Dek itu kono kathok gambar Doraemon lho, Dik. Iya, Ben iya. walor kidul. Jenengmu sapa, Nduk? Dodo. Jenenge kok dodol kuwi to, Dik? Kupingmu leboso anu. Piye? Iki dodo. Oh, Widodo. Main di. Guyangan. Gen begenggek ke lah omahku. Sing biasane kok ampiri. Masalah. Pak Wong Jako. sampeyan coba Pak Jako. mlebu metu. Buka mlebu wadi. metu. Gengge, ya ampun Pak Jako ini germo, Pak. Germo. Lah kok iso gremok. Lah nyapa kaya ngono kaya dijak lho. Lah niku mau tumut kok. Tapi ora masalah to, Dik. Ren. Lah sitok eren mbok tekok. Oh iya. Sik tak tekoki sik tak. Lah, Liyane lho, Nduk. sir nakoni apa neh mumpung sik mengo cangkemku. Gak kowe nggone komplekan. Apa sampean emoh nggono tak wehi? Lho ya ora nolak. Lah Lah, alah. Oh, alah. Ora nolak apa. Aja gelem ngono kuwi. Lah piye? Aja gelem. Lah terus. Aku sik. Kuwi padha ae. Maksudnya iki digawe apa lah digawe lak dhewe juga Tanggapan lho Mas itu tanggapan setunggalipun sing menik-menik cilik iki piye langsinge. Yuda mripate PC suwe-suwe. Nyapet to wong nyenengne wong wedok nyapet to wong wedok ya angger dilem ayu, dilem langsing bolak-balik ngoco ae. Jalaran ngeten lho Mas Yudo. Leres. Piyayi putri niku kudune dilem disanjung. Nggih. Ampun ngantos dilarani, ampun ngantos disakiti. Lah, Ampun katanya Mas Cil. wong wedoke ora kena dikasari, Dik, kudu dilus. Dilus. Aku ya tak tapuk angel omongane kok Mas aku. Wong wedok iki lho, kowe kapasarane kowe muni apa ae gak mungkin nesu. Nesune wong wedok iki siji ditandingne rupa, ditandingne rasa. Ha nggih. Wong iki lho Ndang, tekonono sing apik. Jenengmu sapa, Mbak? Kula
Kula Ranti. Ranti, tesih sekolah nggih kok tesih. Taksih Kelas pinten? tasih SMP. Wah. Lah SMP-ne sakmono bangkune ya pokak kabeh no, Pak. Jane wis lulus suwi wis enek 20 tahun tapi karo kepala sekolahnya dirabi. Oh. Sing ngene lho Mas. Jenengan ngertos SMP? SMP niku napa? Napa? Momong putu. SMP kok momong putu. Sampun momong Lagi putu. sampun momong putu ngaten. Walah, berarti ya wis mbah deh. Niku Iya. tegese sampun manak pindho ngoten nah. Bola niku nggih mboten pindho niku sampun manak papat. Lah apa? Bangsa. Ah iya padha pene kok.